yang nanti akan menghibur Bapak Ibu semuanya sampai jam berapa ya Mas? Pagi? Oh, jam 1 ya, sampai jam 1 malam. Nah, kami harapkan nanti tertib-tertib saja supaya bisa kita nikmati, kita resapi seni Jadilan Turangga Utama ini tertib, aman, semua terkendali dan dibantu oleh pengamanan dari Bapak Kapolsek Malang yang juga hadir di tengah-tengah kita di belakang sana. Dan ucapan terima kasih juga dari grup tim musik semuanya yang sudah mengiringi acara hari ini, acara syukuran dari Mas Taryono atas terlaksananya pesta perkawinan dari Ananda Aldo dan siapa? Dias Anissa Ramadhani. Dan mohon doa restunya Bapak Ibu semuanya malam hari ini, semoga Anda berdua bisa menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kami kira cukup sekian saja dari Pak Lurah. Jaga keamanan, ketertiban, resapi seni Jadilan Turangga Utama ini menjadi hiburan kita bersama. Kita gembira, kita sehat, kita gembira, rezeki akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo padha metu, padha metu. Gojlek beles larak cek-cekan. Wah. Oh ya. Good.
was. Oh ya, oh ya, parang yo was ora boleh woi yo was yo was hoya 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 la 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 yo hoya was ayo ayo để mong sốt quá trên quả ya quả ya Israel ya quả ya quả orang đấy ya oi
Indo murni iki wayahe dangdutan. Wis, kowe ora kena dadi Jaya Indo. Yo dangdutan yo. Kari opo karo bojomu wis. Sing ayem wae ditunggoni yo. Kula dhewe kok, Pak. Oh dhewe. Nggih. Heeh. Iki asline aku ki jane dihapusi. Lah pripun? Dihapusi sik ngedram kuwi. Wah, MC dangdut pokoke pon nanten Pak, pokoke siap ready. Ha iki jenengan niku. Oh wis pokoke MC-ne ya kowe-kowe kuwi ya. Itu gas pancal nyanyi ngono ae. Iki sisan dintekke mboten Pak Dewi. Ora iki edos iki ya. Jenengan niku lho. Iki edose. Heeh. Oh, request biyen. Lewong. Lewong, Mbak. Oh, jaluk lewong ya. Sing penting semangat ya Mur ya. Heeh. Jaluk lewong. Simbah-simbah semangat joget. Semangat e. Semangat heeh. Iki kok ora ya rasa murat to, Pak Dewi. Oh, ora iki bar jamu kabeh iki. Oh, jamune mandi. Esuk nyang pasar kembang jamu kabeh, saiki ben kesit. nganggo hae ngene ya pokoke. Raga tua ki ya leren sih. Heeh, leren. Engko ndak? Oh, nggih. Ora leren. Iki mburine jenengan ki nggih dagelan lho Pak De. Weh, dagelan. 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 Dagelan ra lucu. Ora.
nyanyi rano sik manggil. Manggil. Tikake saya anu. Angkat dhewe. Saya blerung iku. Heeh. Ya, Dek yo. Sabda pangritarata nang siramu Asyik. katya sisihanku mungkin Gusti lilani tresnaku bakal dibawa mati. Wes. Kaya perpekan ning Kembang kok gayenge ya. Gayeng. Iya, so kaya nek arep bodo pasar Kembang wis ramene ora ngono. Yo, penyanyi Klondo iki sapa to, Mur? Rumpati kenal iki. Yo nyanyi no, ya. Ora sah ngenteni MC-ne barengan kok. Penyanyi perawan terus iki. Oh, perawan. Ayo Pak Dijo. Ki duet ora? Oh, Duet ora? Ya duet nak kuwi lagune tuwa ya, kan? Oh, sesuai umur ngono to maksudnya. Iya to. Nek lagune to aku ya ora. Ya, lagu terbaru. Baru viral. Oh, baru Ya. latihan. Hah? Baru latihan. Baru ngapal ke? Oh, baru ngapal Ya. ya. Kowe pengen dibecet ora, Mur? Ya, pakai musik biar hebat. Oh, Sabar, Bos. oh, sabar. Bos. Sabar, Bos. Ya ampun. Pak Dejum, ya ampun wih. Indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di bukit yang langit merah berwarna sendu.
lagu iki pokoke anyar ya Kak. Wis pokoke wis. Garapan. Mantep, Garapan. oh garapan. Lagu lawas ning garapan. Oh lawas. Iya Mas. Anu, tarik. Oh iya, tarik yuk. Iya, iya, iya. Wih, lah, salah. Oh,
ha yo yo ayo le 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 ada tuh jalan le oh ya oh pas oh ayo wah siap buaya hoya wah buaya waduh ora popole ora basah iya hoya joget ini klasik malah harus gayanya orang umum tur ya ayam tentrem ya mas ya Yo!